masih ning channel Bang Deka, channel tersangar, termantap, pokoknya jos. Ojo lali ngopi, ojo lali bahagia. Subscribe, cus, leketus, perut. Hujan masih air, dia minggat ora tak pikir. Dading saiki semongko dek sing tak sanding malah lunga ajur. Dek apa salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji. Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih. Ojo lali ngopi, ora bahagia. Cus, matur nuwun.